Thank you.
Thank you.
Ayo le, minggu sing arep ngangkat copong.
kowe sabuke dikandhani dhisik kowe misake butone sing nang jero ora iso ambaan nggih butone kowe. Ah, butone paling-paling ndung nggih. Moko nek nambani ora kena diangkat diglundungke wae, Mas. Ngono, Mas. Sing ngangkat Mas Heri pokoke kowe. Iki moko tanggung jawab tuh Mas Heri sing ngangkat. Walah, kau butuh ni nek, walah, lepak ke nek, wah, nek, lepak ke nek. Di mana letak hati yang ngeri. Siapa baikkan?
yo.